iki legit anake Suci. Nggih. Iki bapak, Nduk. Alah. Anya kumat. Pak Gareng. Oh iya, heeh. Gareng. Kuwi ya jenenge legi tralala ya. Lah gawe jeneng dhewe kok Tralala. Sing ora iki mung trae Pak Kangko kae ora nganggo tralala. Ganti jajak. Monggo pangkur. Pangkor nggih. Nuning mingkun ring koro iki latihan lagi dek ini lho iki. piye? Latihan lagi dek ini. Latihan lagi diingi. Ini khusus buat hari ini. Oh ya, terima kasih ya. Sip, Jos. Oke. Lanjut ya. Nggih, lanjut. Nanu. Akarono nggih. Ya. Akarono karena marati siwi ilmu luhur kang tumraping tanah Jawi agama ageming Matur nuwun. Anu di bablas napa langgam apa? Langgam nggih. Tembangin apa? Apa ya? Apa ya? Lah apa kok? Ya sik ta, aja galak-galak ngono lho. Galak aku bingung iki dina iki rada mumet aku. Engko nek galak engko cepet tuwek. Tuwek ya wis mbok bet. Malah galak kowe kok, Nduk. Ya ben cilik-cilik ngene iki ganas lho. Oh iya. Waduh. Cilik wis ganas sebenarnya gede. Anake kaya ngono ndah mboke ya. Kayak piye, heeh. Napa nggih? Oh, tipane apa? Tembangin apa? Sing samboyanan nggih. Dalam Apa? Sambuyan. Anu apa? semboyan Pancasila apa? Sambuyunan maksudnya ngono. Nggih, heeh, maksudnya kuwi. Iya. Apa tembangin apa? Apa ya? Napa cahayu? Ninggal katresnan. Oh. Ninggal katresnan. Oh. Di Samboyoke Mas Jamal. Cacak, monggo. Monggo Mas Kiai Jamal. Pak De ki rene to, Dede. Aku rono. Oke, ya. Aku ning kene masa dhewe. Kok diculek wong lho aku engko. Ya tak rono, Nduk. Nyata anakku kok, Nduk. Kabelir aja, berles leyut. Boten. Iya. Waktu ku kecil lah, ku nggak